Ora, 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 ora
gondruk ya. Tuku serabi iku tuh semarang. Orang pucing mas kok rasa kepiko harap-harap rabi orang tuh rerekan parah. Yang oi oi yang oi
Lure lure olane songo, yang sejelek pun putih
bojo rata
jeung mutaling rawat yo polo. Cil saking ngentak Banjararum kali Bapak Klo. Kepareng caos wanglipur. Dumateng sagunging para lenggah para pamirsa kagem ya putri nyuwun dongalan pangestu sagunging para pamirsa mugi wit para madya wusana kiprah kula sak kanca. Tri durangga mudha tansah pinangi ayem-ayem tentrem tumiki kawaripun samangke. Luar biasa. Sesarengan kadherekaken artis jadi lan blon-blon ya. Ngendi kita? Jadi kau nak mungkin tidak? Kau nak aku? Nanti. Nah, ya ampun, aku bang, aku kini ngerti-ngerti petoh yang neng ini kau ya. Yo. Bok yorang ono tau? Maksud tegi petoh yang neng jadi lan ini. Tadi neng jom dalamnya orang ngerti aku. Je, antar rekam sugeng siang. Je. Pokoknya, iki ya dalam. Iki pokoknya adewi kini kau dites. Dites. Untuk siang ini dites adewi. Kengko nek kengko dhewe iki lulus, ha sesuk dinggo neh. Oh ngono. Nek ora langsung dieliminasi gitu. Wis ya, ayo sudah. Diatur ke apa, Nduk? Apa maksud? Ngamboro ing awang-awang. Oh ya, oh. Pepasan ala ala tapi Yeah.
ngedang ini ahline kuwi apa-apa itu njero mate ditoleh. Dot inget kae kae yo ngerti. Ya Mas yo, yuk buka saron Mas yo. Keserian Rituro Komodo enak banyak naruh kali bawah pulau Braga. Goyang iki. Heeh, wis dora iki gandeng suwe rame dora lali ta iki lampu gitu. Sosok e mantep enak tenan iki. Ayo. Ayo. Hey.
Kile dong goyang ya sih. Lemes-lemes api-api ngono lho. Ora kok drongenek linggis kabeh. Kaku-kaku kae. Nek iki lemes api penak-penak iki. Aduh Gusti niki kepripun nuturi blongot urun rintang dalun muwon nganti keton nganti Patripit iki mau kalajengaken getun nganti pikun sesarengan Tri Turangga Muda diaturke sendok. Barangkali saking para pamirsa napa pengrawite njaluk request lagu monggo. Sinambi nenggo penyanyine yang satunya ini. Mawar kuning sesarengan Tri Turangga Muda. Pengendangnya bagus ini rada budek mbet iki. Nek iki ora apa-apa taune-uneke wong biasane gancane kok. Dadi ora nek nesu ora. Kulina diunek-unekke makane ngeyel. Makane wis ditolak iki aku kleru apa ya? Ora ketok nek kleru. Ora wis ora apa-apa. Iki ya. Iki jilenge napa terus niki? Wah, terus ya. Heeh, wis luar biasa. Pawange banget Mas pawange. Kita kan jadi nyantai-nyantai gini, gentena nyambet gawe pada kocur. Durung wayai om. Durung wayai. Durung wayai. Oh, iya, serap apa. Mengko gentenan, Mak Dewe duduk santai. Iya, Mak Dewe karek wawe tak. Teater ke apa?
Ya sak-sak sing penting sing bareng ngene jare. Kok penyarane tekan ngene kok kondang kok ya. Santai wae. Pengendange ya kondang to. Kondange kok sih. Sakilan kene iki aja kuwatir. Dikasih sakit rindu. Wah, ini luar biasa. Bersama Tri Turangga Muda. Orang apa ya, orang kleru pancar sing kleru konong no bae. Apa? Aku nengke kene, mau kene gitu kan juga jauh kleru kene lah ya orang ada. Iya. Melari, apa melari itu, setino kaya sawiku. Thank you.
wong ayu jongku yang guyu. Lali anak, lali petong. Lali wayang, lali petong. Atong, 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 atong. Rasane wong lagi gandrung, pilih pecut, opo pilih urung. Yang urung tak terima. Iki jane ngati-ati ya Mas awak demane-mane ya Mas. Oh gitu. Kayak mesane ditampani mau piye kancane ya do semingkir tambah nyangkul kae. Ya mau saka ngomah pamite arep melu MMA ngono. Iya. Mangke jak gelut. Melarinya apa kelarindu setino koyo sewitu. Wes, wes gongan, wes bangane, wes yang penting jos sudah luar biasa. Ya, ditarik dulu nggih. Tiga kalih setunggal tri turangga muda tarik. Yok, yok, yok. Mas kloso, ragu kloso, mas kloso nih mas. Ya, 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 ya. Kada, ya no bocah yo, bocah pokoknya. Ya, oi. Ya, oh ayo, oleh kalkun kok. Ya, ya. Ya, ya.
GM New Generasi Mario. Ayo. Sesarengan seniman-seniman TTM New. Nane moga ilek sehat mung yo lek wali waras yo Pak yo. Thank you.
yo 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 uy ya matur suwun ya ara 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 yo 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 mati ngendi ta iki kok ora mari-mari. Yo wes. Yo kowe yo kondur iki wis waras kok yo. Yo. Para
ayuk sapi. Ayo mas, yuk kita balik yuk. Yo bagian angkat-angkat yo bagian angkat. Yo mas, yo dikasih menyewonan yo. Lamis mana saya cakap lamis, lamis ya mana ya. Tri turung komodo, anda banyak arum kali bawah kolam raga. Mas orang
yo. Dipenuhi oh lagu riyen ya oke ya oke iki ngentene mburi iki kok nggih sik mburi nembe napa to adang persiapan kok tak kira adang soalnya nek tenggene kula nek ning mburi niku adang oh dadi ora nggodok wetang kuwi weh mas mas kowe aturan Pak. Oh ya iki asline penyanyine iki lho. Terus jenengan. Nah aku ngono ya ming penggembira. Penggembira. Mas Rul selamat datang nggih. Ya. Nah iki mumpung kayak entah lenggah ya men ngasuhnya pelangsungnya. Nggih. Oh ya selenggah ngadeng. Ya ado kok ya kene kono kok muntilan ya. Entar mung di jenenge. Oh luar biasa. Wis. Gitu. Ya ndak diaturke apa? Sesarengan. Asik. Ora sing kompak ngono ana kaya mau ngono lagune kene. Kene njaluke kene kok nono ana. Ya sing kompak. Ya. Goyangnya kaya. Kok pisan-pisan orang jalan joget tiba boleh cilok. Thank you.
bersama seniman-seniman Kayu Jakarta. Tri Turangga Muda punya. Thank you.
Mas, dikasih hadiah-hadiah lumut Mas yo. Semoga kasihun lebih penting arena semoga Mbak Dewi kantuk salam ya. Saking para putra putra Tri Turangga Muda semoga kakak mengu ganti ya kak. Semoga ya sabar ya. Ya semoga Pak Mas ya. Kasihun Wijek sike, salim. Semoga ibu, ayo. Waduh, aku tak mau betul. Ayo. Yeah.
Sawudaya kagungan Putri